walau suila lamun den tekoki sapa fakihun wong fakih. Wong fakih niku wong sing ngerti ulama zahir, ulama dunya, ulama hukum-hukum yang hubungannya dengan interaktif hukum sosial kemanusiaan. Sawa fakih an maknan sang makna siji min hadil ma'ani kang tetersang iki maknane perkara kang den sebutaken. Apa sing disebutaken niku sifat sing mazmumah kabeh enek 57 dan mamduhah mahmudah suwali mazmumah ana 57 termasuk wedi mlarat sengit karo takdir berbaju khianat, dendam, hasud, husun, tolabui kepingin golek kemuliaan, senang dipuji, senang hidup di dunia, lama hidup di dunia untuk enakan untuk seneng, sombong dan lain sebagainya. Ketika orang ahli fikih ditekoki ngono iku, tekoki masalah tawakal, ditekoki masalah warok, jawabe piye? Menawi kata anil ikhlas itu dos pundi, hukum ikhlas itu dos pundi. Cara sumbangan nek cara ahli fikih niku sing penting oleh andang oleh piye todhongi kabeh, sampean pira akhir isin kan malih nyumbang. Lek terus lek niku tekoni kados pundi lek mboten ikhlas. Ngene. Lek mboten ikhlas padahal ketika kita memberikan sumbangan tidak ikhlas karena malu, karena takut, maka apa yang telah diberikan ini haram diterima. Walaupun dikehendaki untuk maslahah tidak bisa merubah dari haram menjadi halal. Mergo dawuh Kanjeng Nabi la yakhillu malumriin illa bitibi nafsin, tidak halal hartanya seseorang kecuali dengan ikhlas, dengan legowo. Lah lek fuqaha ditekoki lho, sampean golek kok ngono iku piye? Masalah ikhlas itu pundi, tawakal itu pundi. Lek ditekoki ngono masalah umpamane ani tawakkuli utawa pun pasrah mawon nang pangeran. Mangke dadi gak dadi pasrah nang pangeran sepenting kita kerja. Lho niku lek fuqaha ditekoki ngono piye? Al anwajil ihtirasi utawa saking dalam ngreksakani riya supaya kita mboten riya gas pundi. La tawakofa moko yektine kandhek tumauquf sapa fuqaha sapa niku mang fakih fihi ing dalem niku lho jenenge maknan an hadil ma'ani mbuh nek wakuf gak ngerti gak jawab. Terus pundi ikhlas ora usah diurusi ikhlas-ikhlasan pokok sing penting dadi ngono lho kowe ngurusi ikhlas ora dadi. Lah ini fuqaha niku Wah, iki mangke lah yang marakaken riya wis ora usah dipikir, mulai gak ngono ya ora iso apik. Ngono lah ini. Lek fuqaha ngoten niku, Jawabe eta apa wapihi? Padahal tentang masalah ikhlas, tawakal, menjauhi sangka riya, ma'anau serta temen setune maknan iku fardu ainihi, fardu aini fakih. Padahal yang fardu ain bagi dia yo mengetahui tentang ikhlas, mengetahui tentang tawakal, ngedoi riya, ngedoi sombong, ngedoi napa niku kemlinti atau kemlelet, ngedoi sak luwaliane ngoten niku padahal itu wajib bagi dia. Ana fardu ainihi ala dzikan fi imalihi kan tetep ing dalem ngejaraken maknan iku halaku rusai fakih fil akhirah. Padahal kalau ulama fakih tidak ngaji masalah
ilmu muamalah sing urusan batin untuk mengetahui keikhlasan, tawakal, menjauhi riya, menjauhi tomak. Iki malah justru akan hancur di akhirat, tapi gak dipelajari, gak dijak ngaji kaya wabuk men ya. Wangel temen, mosok urip wangel temen ngene gak oleh ngene. Gak oleh, ngene iku lek fakih ditekoki. Tapi walau saal tahu lamun tekok sira ing fakih li'an. Ya napa hukum li'an? Apa itu disebut li'an? Carane kita li'an bagaimana? Wa zihari lan zihar, pemane ilmune wayuh. Wa sabagilan ilmune balapan. Piye balapan ben halal, balapan pacuan kuda, trail dan lain sebagainya. Waromjilan balang alias manah, hukume manah. La saroda moko yetini napa niku ngurut-ngurutaken sapa fakih alaika ing atase sira mujalladatin ing pirang-pirang jilid kitab minat tafriati saking pira-pira perkembangan ngembangaken adakikoti kang lembut-lembut alati kang tangkodi kang dadi entek apa dulu taun. Kalau sampean tekoki wong fakih sing gak ngerti tentang tawakal, ikhlas dan menjauhi riya barang niku mang kok tekoki masalah hukum li'an, kitab li'an, kitab zihar, kitab sabkun sabakoh, kitab muromah, maka dia akan mendatangkan berjilid-jilid kitab dan akan mengembangkan apa itu namanya yang lembut-lembut yang bisa menghabiskan usia kitab sak perpus ditekakno kabeh ditokno kabeh padahal walayuh tajilan ora den butuhaken apa sayin suwi-suwi menyang saking mujaladat utawa tafriat adakikoh niku mang li'an, zihar, sabkun, romyun dari kitab-kitab yang kembang-kembang niku ora ana gunane. Kita berbicara soal li'an barang napa to belajar soal li'an barang. Leo katene li'an apa piye? Berbicara soal zihar barang napa gitu. Berbicara soal musabaqah. Terus bicara soal muromah, balang-balangan. Lele seru ya apa? Ketika ibadah, apa ya balang-balangan ibadah? Apa terus pelajaran menjadi dadi ibadah? Apa ya terus li'an itu dadi ibadah? Zihar itu dadi ibadah kan yo ora to. Umpama dibutuhno karena mungkin ada kasus kadang-kadang kok. Liane kadang-kadang kok. Kadang sak umure ora enek kasus ya. Dan umpama enek kan jembaran kan iku ya. Wa ini dijalamun den butuhaken apa syai'un minha kalau memang sesuatu dari ilmu li'an dihar kabeh mang dibutuhno lantah lumekora sepi apa baladu negara aman saking wong yakumu kang tanggung jawab sapa man biya kelawan niku lho jenenge tafriat dakikot dolian dihar sabun romun dasur samang umpama enek dibutuhno ilmu kaya ngono iku sing tanggung jawab sing paham sing ngerti sadabres ngono lho setiap desa akeh wong ngalim nang kono iku niki sing dimaksudken lam tahwa albrat aman yakumu bahkan wayak filan nyekupi ing fakih apa muknatu ta'abi ragati kesel via ing dalem bicara nolian bihar sabun dan seterusnya sampean ngarang kitab li'an sampai sak dawa-dawane biar sak dawa-dawane pirang-pirang jilid padahal wis enek sing bahas enek sing nulis iki kan ngeselno dhewe to cukup dengan orang yang bertanggung jawab akan memenet kecapean fakih tapi ora malah diperdalam sehingga fala yazalu mongko ora gingsir sapa fakih iku yut ibu mayaken sapa fakih ing awake dhewe via ing dalem bahas li'an zihar sabun romyun dengan berjilid-jilid mau
lailan ing dalem waktu wengi wa naharon lan ing dalem raina bengi mutolaah awan mutolaah bahkan wa fi hifdilan ngapalaken syai'un minha diapalno sampai andhori kolbin sampai lek tekoki masrah tol langsung jawab hewes tanpa melihat kitab wajar sihi lan kundres lan deres ing syai'un minha tapi wayang falu lan lali sapa fakih amma sange perkara wa kang utawi ma iku muhimun luwih mentingaken to penting muhimun nafsi penting muhimun nafsahu ing awak dhewe ne fakih fitini ing dalam agama padahal dia selalu berbicara tentang hukum li'an dawa-dawa bihar dawa-dawa pirang-pirang jilid tapi dia lupa ilmu yang sangat penting untuk dirinya yaitu ilmu tawakal ikhlas menjauhi riya tawadhu terus qanaah akhlak-akhlak mahmudah ditinggalno kabeh yang padahal itu muhimun nafsahu penting untuk dirinya fit di dalam urusan agama ngono nek ditekoki napa to Pak sampean memperdalam masalah li'an masalah zihar wa idza ruji alan dalam mari kalane den klarifikasi diklarifikasi niku ditekoki dimintai pertanggungjawaban tentang istighol dengan li'an napa to Pak sampean ngaji bab li'an bab biat bab sepun dawak-dawakno sementara kitab-kitab tasawuf yang bisa mendekatkan diri kepada Allah kau abaikan napa to Pak ditekoki ngono wa idza ruji'a fihi ing dalem khifdihi napa sampean ngapal wa darsihi kola moko mutasofake istagol tu ketungkul ingsun bihi kelawan syai'un minha syai'un minha niku nggih napa niku namine li'an dihar sabun romin dasurnya mang lho syai'un minha aku belajar syai'un minha niku masalah iku li'an nahuran syai'un minha iku ilmu din iku ilmu agama dan mengetahui tentang li'an tentang dihar sabun itu fardu kifayah kan dia dah hukum tolak terus iki jadi tolak siji tolak itu fardu kifayah mulane aku ngaji koyo ngono itu mergo itu fardu kifayah dan itu ilmu di dalam Al-Qur'an waladzina yudahiluna min nisa'ihim bima ya'uduna lima qalu fatakhriru qabatin mu'minah dan itu ya Al-Qur'an jawabe ngono tapi wayal basu lan talbis wayulab bisu lan bawur sapa si fakih ala nafsihi ing atase awak dhewe ne fakih wa ala ghairihi lan ing atase liyane fakih fi ta'allumihi ing dalem belajari syai'un minha padahal dia itu belajar dalam masalah urusan li'an urusan dihar balapan, romyun, jinayat dan lain sebagainya itu menipu dirinya dan menipu orang lain untuk mempelajarinya. Kenapa? Wa amal fatinu nek wal fatinu anapun utawi wong kang cerdas wong sing duweni akal wong sing pinter iku ya lamun ngerti sapa fatin anahu ing temusne kelakuan iku laukan lamun ana apa goroduhu tujuane fakih melajari syai'un minha iku ada hakil amri nekani haki perintah fi fardil kifayah kalau dia itu sumpah aku lek wong sing ngerti wong sing cerdas dia akan tahu andai kata dia itu betul-betul tujuannya untuk mempelajari ilmu fardu kifayah lakon dama moko yektine dikiraken sapa
fakih alaihi ing atase kalaken ing atase fardu kifayah fardul aini ing fardu ain. Kalau memang benar faktor mempelajari tentang hukum fikih dunia, tentang fikih polantas, tentang fikih pencurian, pidana, perdata dan lain sebagainya, itu adalah fardu kifayah, tentu akan mengedepankan fardu ain daripada fardu kifayah sing model ilmu koyok ngono iku. Balik balkot jama balik dinginaken sapa fakih alaihi ngalahaken ing atase alaihi huwa niku lho jenenge fikih dunya, ngalahaken ing atase aku ngalak balkot jama balik ngisiaken sapa fakih alaihi ing atase niku syai'un minha. Syai'un minha iku mang urusane nggih ilmu fikih li'am bihar sabun romyun ala andisiaken kasiron ing perkara kang akeh min furudul kifayah saking pira-pira fardu kifayah mestine umpama alasane ngaji bab li'am, ngaji bab zihar, ngaji bab balapan, ngaji bab balang-balangan, ngaji bab jinayat, itu fardu kifayah, tentu dia akan memprioritaskan fardu kifayah lain yang lebih penting. Laqad ma'alika kasiran min fardul kifayah, akan mendahulukan fardu kifayah yang lain. Saniki tidak hanya niku, kita ngurusi wong kelaparan niku hukume fardu kifayah, kita ngurusi anak yatim yang tidak ada yang mengurus itu juga hukumnya fardu kifayah. Kita mengobati wong loro, rumati wong loro niku ya fardu kifayah. Tapi ora gelem belajar sing kaya ngono iku. Fardu kifayah belajar sing kaya ngono iku gak dipelajari, gak direken. Sing direken malah fikih lahir sing digawe debatan, gegeran. Lek pancen kowe nglakoni fardu kifayah kuwi dadi tambal ban ngene fardu kifayah kuwi ya. Lah nggih tambal ban akeh wong sing liwat-liwat bami bocor-bocor turu ngono iku fardu kifayah. Nah, ini ternyata kamu tidak perhatikan yang semacam itu. Nah, contoh nih, saniki lek ora percaya delon, fakam mongko pirang-pirang min baldatin saking desa atau saking negara. Laisa kang ora ana biya iku tetep ing dalam baldah sapa tabibun dokter ilamin ali dimati angin saking kafir dimi. Hukume dadi dokter ngobati wong lara niku fardu kifayah. Tapi kamu mengabaikan dalam desa-desa daerah-daerah ternyata tidak ada dokter kecuali dari golongan ahli zim. Di mawong Kristen-Kristen, Cina-Cina. Wong Islam dhewe ora enek sing dadi dokter. Bahkan walaya jujuran orang nerima pokok bulu syahadatihim, nerima penyaksiane ahli timah, padahal penyaksian dokter sing ahli sing kafir niku ora iso diterima, yang sehingga memberikan hukum kepada orang Islam sak penai. Waya Jumatan, baik lek Jumatan jajar ini akan menjadi bahaya, kena virus. Virus jenenge kapit, dan iki kapite rada ilang ganti Omikron datang. Iki gak oleh meneh. Aku Omikron datang orang mampu dibantu karo Abikron, ya. Wis ora Omikron kan ya dadi Abikron. Lah sing nentokno niku dokter-dokter sing jima sampe dokter kafir. Sing nentokno wong Cina-Cina, nyopo yo kena dipercaya ngono iku ya. Fatwane wong Cina iki akan bahaya kaya ngoten. Nyopo yo kena dipercaya. Walaya juzu qabulu syahadatin. Tapi kita melawan iki iso dadi halikun bisa fisalatinid dun
sedunia di penjara garing nang kono kan iki wala jusuka pusyarane bima dalam perkara ya ta'ala kang gumatungan apa mabil atiba untuk nerima penyaksian kafir dhimmi yang ahli di dalam kedokteran ini tidak bisa dipertanggungjawabkan yang hubungannya dengan dokter min akamil fikih sang berapa hukum fikih bima ta'ala atiba min akamil fikih karo hubungan-hubungane karo hukum fikih misalnya wong iki gak oleh salat ngadeg. Lek sing ngukumi niki wong ahli zimah gak bisa kita percaya. Wong iki kudu pakai obat uyuhe sapi, ya. Nah, ini termasuk menggunakan obat dari pankras babi dan lain sebagainya. Iku lek sing fatwa ahli zimah ndak bisa kita terima sing ono hubungane kali fikih. Tapi sakniki niku kita pakai referensi untuk narasumber ya pakai dokter-dokter Cina, dokter-dokter kafir ya. Iki piye. Lah ngono sampeyan sing belajar masalah lian, masalah diyar ora gelem belajar kedokteran. Jane mboten purun belajar niku mboten biayane larang. Nggih. Lah mestine kalau biaya larang setidak-tidaknya ya organisasi lah di dalam membangkitkan wirausaha niku terus nanti digawe nyekolahno salah satu dari kader sampai hebat ya itu nanti menjadi aset kan mestinya ngoten to mestine. Lazis nune ngono ya. Simalataro mongko nuli ora ningali sira akadene wong siji yastahilu kang sibuk sapa akad bi kelawan ilmu kedokteran. Malah justru ilmu kedokteran yang sangat penting semacam itu kamu tidak pernah melihat salah satu seseorang yang membidangi tentang kedokteran. Kalau tidaknya kedokteran yaitu ilmu pengobatan secara herbalis. Ya sing ngerti ilmu herbalis itu mereka nek dodol larang kita dimpoki kabeh. Lah kita ora enek sing gelem belajar malah sibuk karo ilmu bab dihar, ilmu bab lian, bab mujadalah, bab kebatan wayataha taruna lan padha indah-indahan edian sira kabeh ala ilmu fikih ngatasi ilmu fikih sedangkan kamu masih membanggakan tentang ilmu fikih terus orang bicarakan masalah ilmu kedokteran ilmu fikih sing nopo ilmu fikih sing rasyama apa maneh al khilafiyat masalah khilafiyah sing jelas menurut ulama iki oleh menurut ulama iki kaoleh ngene kok pahami terus geger dhewe wal jagaliyat lan ilmu berjidal niku berdebatan bergeger ya lanin debat karo geger kuwi ya beda wal balad padahal wal baladu ta negara iku maskunun dan kebai minal fuqaha isang pira-pira fuqaha biman kan wong yastagilu kang ketungkul sapa man bil fatwa sementara di daerah kono ahli fatwa wis tumpuk akeh kiai wis akeh tapi kuwi ora gelem mempelajari ilmu fardu kifayah lain bil fatwa wal jawab lan jawab anil waqai saking pira-pira kasus kakean wong sing alim akhire geger dhewe-dhewe falai tasiri iki curigaku ngene jare menawa syair ingsun kaifa kali kaya apa yurakhisu murahaken sapa fuqaha udin orang-orang ngalim fikih agama wong-wong sing ngerti agama fil istighali ing dalam kecungkul bi fardhi kifayatin kelan fardhu kifayah padahal kot koma kang teman-teman jimenengi biklan fardu kifayah sapa jamaatun golongan wong akeh mungkin ae fuqaha memberikan dispensasi pada orang-orang yang sibuk dengan nglakoni fardu kifayah yang sudah banyak yang
dangi kot koma niku yang menyandangi atau menandangi atau melakukan. Sementara wa ihmali ma lan ngejaraken fardu kifayah lako ima kang ora ana sing nandangi ku maujud di kelan ma. Contone fardu kifayah sing nandangi urusan kedokteran malah ora gelem belajar. Ini membiarkan nang kono. Ini kan Imam Ghazali memberi spirit kita untuk belajar fardu kifayah yang belum ada yang melakukan dan tidak akan bisa mengakibatkan rebutan ini seperti kedokteran dan lain sebagainya ngoten niku. Hal hadza. Ini hal hadza ana toh iku tetep krana arai iki istighol bi fardhi kifayah kot kamabihi jamaatun wa imalumat lago imabihi iku asbabun utai sebab hal hadza sababun atau kaya hal ini golek digawe makna murad hal hadza ora ana iku tetep keduwe iki istighol bi fardhi kifayah. Dia belajar fardu kifayah ilmu zahir yang sudah banyak yang melajari membiarkan ilmu yang tidak ada yang melajari ikul illa annat tiba temen angin temen setunia di ora enek dalam masalah iki alasan maneh apa al biasa ora ana iku tetep keduwe iki apa sababun sebab tidak ada sebab bagi mereka meninggalkan ilmu-ilmu kifayah yang tidak ada yang tidak ada yang mempelajari sementara engkau mereken sesuatu ilmu yang banyak yang melajari. Nah di sini tidak ada lain alasan illa annatibang temustune kedokteran iku laisa ora ana apa tip iku ya saru dadi gampang apa wusul bi kelantip ila tawalil auqaf. Misale nek kowe belajar ilmu kedokteran tidak bisa untuk menguasai barang pakofan wal wasoya lan barang-barang wasiat wa khiyazati malil aitam lan maring yang nguasai bondone cah yatim wa taqalludil qada lan dadi kalungan dadi hakim wal hukumati lan dadi pemerintahan wa taqaddumi lan maju wataqaddumilan maju bi kelawan tip ala akron maju niku luwih mulya al akroni ngalaken ing ngatasi pira-pira bala lek duwe ilmu debat ilmu fikih ngoten iki kan iso ngalahno maring bala-bala kena digawe engkres kena digawe kemlelet wa tasalluti lan wasani bi krantip alal a'da. Dan ilmu dokter tidak bisa digunakan untuk menguasai nang musuh. Hayhata kata-kata itu salah. Aduh men bahasan, aduh men persepsi ini, aduh men persepsi ini ku anggapane. Padahal kodin tarosa teman-teman jadi deres dari hilang apa ilmu din saniki ilmu agama niku punical. Belajar fikih niku hanya ilmu dunia. Kenapa kok hilang? Bital bisi ulama isu kelawan oleh mbamure ulama-ulama sing sok ulama sok niku ulama dunia. Ulama elek. Wallahu mutakusi Allah taala iku al-musta'anu kang den jaluhi tulung. Wa ilaihi lan iku tetep maring Gusti Allah al-maladzu tawi wa ilaihi ana sing aliwadhu ana sing almanadhu wa ilaihi lan iku tetep maring Gusti Allah aliyadhu utawi ngungsi aliyadhu tai mengungsi tidak ada tempat mengungsi kepada selain kepada Allah fi ayu almanadhu fi ayu idana ing dalem yen to ngreksa sapa Allah ing kita ngreksa niku nyelamataken melindungi bukan peduli lindungi bukan melindungi. Lek peduli lindungi kan hanya sertifikat belaka sertifikat vaksin
wa ilahi ayudina min hadzal ghururi saking iki kebujuk alazi kang yuskhitu kang bendoaken apa alazi arrahmana ing Gusti Allah niki pambujuk ulama sok ulama sing marakno bendokno nang Gusti Allah wa yudkhikulan guyoaken apa alazi asyaitona ing setan wa qad kana lan teman-teman asyaitona ing setan. Jadi Allah lah yang bisa menyelamatkan kita dari talbisul ulama su yang bisa mengakibatkan Gusti Allah bendu dan mengakibatkan setan bisa pertama berbahak-bahak padahal